Unen-unen kunci kuwi cakna kanggo nentremake nusa bangsa supaya slamet kabeh. Sang Hyang Kantha kang bakal nentremake jagat raya supaya kabeh pinaringan teguh kukuh rahayu slamet rahayu kang samya pinanggih. Semar ing antarane angen-angen budi pekerti Pancandira kudu manunggal diringkes dadi siji ngrasake panguwasane Gusti ingkang Maha Suci. Mula kang saka iku Semar maragake tentremna jagat raya iki aja padha regejegan padha-padha kadange padha-padha putra.